melok poso. Mungkin nek wayah buka ya gelem nyusu melok buka coba nek bayi ten kayak saya terus niki wayah wong gede kali ibuke kan nuntut ilmu gitu le awakmu nuntut ilmu bapak sedo nggih niku terus tak gawani modal siji le karo apa niku jenenge duit iki 40 dinar ngoten oh iya Bu pesen ibu le iki ibuke lho nggih Bu mau nggih aja ngapusi aja bohong sing pesen ibu aja bohong sekali kali-kali lah itu terus laku ini pun saya terkadang pun mulai anak-anak di rumah pun pakai modal ini loh Bu berarti umur 10 tahun lah dan kalau itu terus laku saya mengatakan itu buatan penampok kayak dibayar aku hei kaki ini aku kalau itu untuk demo lewatan ya Bu terus ini sapinya sama ini sapiku terus nah ini lupa sapi loh saya terlalu ya sapimu sikile piro? Sik tak medhun tak hitunge. 1 2 3 4 kesine kurang nggih. Saya jujure diitung. Sikile sapi wonten piro, Bu? 4. Matur teng pimpinane kelompok ada 4 kaki sapi saya. Kaki sapi. Terus le sing kok bawa iku apa? Iki duwe Pak Le. Piro cacahe? Jarene ibu wau 40 dirham. Sampeyan itung dhewe Pak Le. Tuh ada perampoknya nangis iki caci ini kok jujure kaya ngene aku sing sakmene tuwake karo cucur ngapusi tangan bubuk milike wong akhire lek sampeyan kan nyandi aku ndelok kare aku melok dek perampok jumpai tak aku wae melok mondok dadi santri sedoyo baru kae saya Abdul Qadir Jani ini perampok lho iso masuk Islam lan umut melok mondok itu hidayah ya jadi tiang lho hidayah itu dalane macam-macam ya Bu nah tapi ku karo wae Syekh Abdul Qadir Jailani Syekh Abdul Qadir Jailani berguna di mana Syekh Yusuf Al-Hamadani lah Syekh Yusuf Al-Hamadani gadah murid tiga Ibnu Sako Abdullah Syekh dan ketiga Syekh Abdul Qadir Jailani ini kan paling terkenal lek sing Ibnu Sakok niku dhek nuntut ilmu tujuane tak nggo tes guru nek guru pinewang pinter ambek tak iku nah terus Ibnu Sakok iku aku nuntut ilmu nek nguntune kanggo aku yo tak eloni nek kan nek sak Abdul Qadir Jailani nuntut ilmu samina